Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Maksud Channel, guys. Ceritane dino iki aku lagi survei lapangan, bos. Mergo apa? Yoi bagai, bos. Iwa. Lah ning Sorjati kono to kok yo. Ya bagai kok. Iso ki lho. Persiapan, guys. Mlakune wis karek taunting-taunting kuwi lho. Lah ya karek taunting-taunting persiapan, guys, persiapan tandur iki. Lagi oleh harap sanggon mergo. Nah, sesuk Daud maneh ganti kanggo sawah sing sebelah kidul, guys. Iki sebelah lor. Nah, iki lokasi daerah sawah lor iki ngono. No. Di sana ada pemukiman, rumah-rumah warga di sebelah sana. Cuma lokasi sawahku iki ana neng tengah-tengah. Iki mau winehku yo posisi neng sawah kidul. Dadi moro rene tak angkut karo kol, guys. Nah, di pojok sana ada mobil pickup untuk mengangkut winih. Nah, setelah turun dari mobil ganti diangkut karo para tukang panol. Nah, iki mulai ngecer. Carane iki ngono. Ditoto. Dikerep wae, dikerepi. Pari cap larang kok nandur arang-arang iki lho. Lah iya. Untilane kaya kacang lanjaran ae ya. Nah lho, yo ngene iki, guys, cangkeme wong ning sawah ki wis samoh kabeh ngene iki musuhe pokoke. So banyu komplang-komplang kaya ngene gara-gara apa? Mombeng iki udan. Gara-gara udan yo alhamdulillah akhirnya aku dino iki mau ora sida tuku banyu, guys. Dapat banyu gratis dari Sang Maha Kuasa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ngantek kaya Bengawan Solo. Mangan yo ning Sorjati kono. Wonge ngenteni gulene Kang Mus tibake. Ngenteni gule jere. Iwak pitik ora doyan areke. Ora doyan. Njaluk gule wedhus tibake. Yo. Kok no kene lho, engko nek turah kan ya karek nguncalno. Ndak karo sapa to? Lah iya ndak karo sapa to, guys. Gendang, guys, saya. Suarane sing duwe sawah ya gendang ini. Lah iya. 2000-an iki. Bayuh banget wong nguntili wine kaya ngono to, Lek. Lah iya. Nguntili wineh kaya nguntili kangkung iki niate po. Yah. Cilik-cilik. Jian tenan. Ya sesuk sing tempah apa ora ya bolak-balik ngeret-ngereti ngono ae iki. Kok iso iki lho. Lah ngene nggawa papate padha karo nggawa loro to kuwi. Lekas geli-geli kaya yo ora kok yo. Liah. Ya ora marem blas ya. Lah iso kaya Ayo kulon. Wine iki aja dimblek-mblek ning oleh jamu, guys. Oleh jamu kiyeng. Ya.
kembali lagi. Itu Raizen berarti ya. Itu Raizen jamu guys. Ya, jeneng anune ki apa? Bangun ngene lho. Wis rasah mikir sing kono-kono Pak Tono. Wis gak usah mikir sing reno-reno. Bangun. Wis gak usah mikir sing reno-reno. Ha iya. Sing penting kari mangan enak kok goblok apa piye? Goblok apa piye kok. Ya Mbah Bandi ya. Wong ki padha ae ya Mbah Bandi. Nah, padha ae wong kuwi. Gak usah pilih-pilih. Pilih tipas bom. Heeh. Iya ya. Iya ya, wis to. Tadiku nang Surabaya apa rek gak tau ketok tiba yo nang omah iki. Nang omah kok. Tadiku melu anakmu lanang nang Surabaya. Sumber kadang duk, guys. Ngenteni wis godhok ora kowe. Tekano didol nak atur-atur. Lah iya. Segodhok aja dipangan dhewe. Ora apa-apa. Tuwek-tuwek sing penting kena nggo batur, guys. Ora usah mandang milih. Ya, ya wis bahno. Sing penting kan enak nyawane to. Ya, sing penting ki jek enek nyawane ngene lah. Wes sing dhuwure blek-blekan kok. Wes ki wis akeh kok. Dhuwure wis 150 tok. Lah engko nek parakno dhuwur ya ora apa-apa. Ora dhuwur 150 yo campur aduk yo. Ya ora apa-apa wong bakul ki lho ya ora pandang pilih. Ora aduk ki gak entuk. Bakul kuwi ora milih-milih. Yo milih. Ya ora. Bakul kuwi ora milih ya. Apik karo elek dimoreng kowe yo. Lah ya tutupi sing elek kurang akal. Sing elek kuwi ya engko ditutupi, Bos. Dadi pindho. Ayo dadi pindho aku njaluk kok iso. Ndang cepet. Tak ceke jejali. Eneng apane? Lah ya soalnya tak ngingeti RT pengengah-pengengeh tok. Pengengah-pengengeh krungu godhok dek. Wis ana 3 hari. Ciri-ciri kok ndi? Ya nang Malaysia kena dijipukno kok. Iku anake. Ya iya toh. Ben ning omah ndang. Lah iya. Oh, Ndang teh kerja ning omah ae kok. kerjaan nang Bayi dindek Wong. buka Lah ya kek tak buka saithik. ngukum Kae lolor kumplang-kumplang kaya ngono ke lho, kaya ngono ke lho. aku kok anu Ora, lah ke lho. ben gak garing. panase kaya ngene iki. Lah iya. Ora kengko kolor mili telus ae kok nggone kardi. Tak digoki ngek Kok nggone kono lah kok dhuwur ya cek mili ngono lho. ora tak kirai masane lep aku. Lah iya kok dhuwur, aku ki ndek rene rumasamu. Sore kae. Iku garu ki tak banyu bar ngene iki Mas. Ndek sore kuwi aku rene karo Patah. Rumasamu. Wong kene ngogrok-ngogrok anu Tibake kan nggone ke lho, kan nggone slamet ke lho, mili lah terus kono enek wong traktor. oleh go anu nyekakno lor. Lah ya nggone slamet ke lho. Umur piro kiwine iki? 18. Ya ora enek kandhani 18 wong ranjene tanggal 30 tibake. Tibake genah don kok tanggal 30 kok. Ranjene jane tanggal 30 sandure. Lah kandhani kemis paeng gak iso kok. Dakono Kang Par. Moh, sawahe dhewe-dhewe dakok-dakokno wong ya ndi. Lah iya. Oh iso ya ora kok ya. Ya pinter. Lah nek ndelok enek wonge kan kudu nggae panganan. Lah nek ndelok gak enek wonge kan wong tok kok ya. Ngono. Nek enek wong iki kudu nggae panganan bos syarate nek ndelok kuwi.
Apane? Aku ben ngono ae ben mlumpat banyu kuwi. Aja buat jebol nek. Jangan ngalah sih kok. Mbok praktek kok. Kok tegere no keri ya? Kang Mo. Oh, alah ngono. Lah wi traktore kulon wi. Duh, dudu kuwi ya? Oh, dhewe maneh. Lho cemplung Tegalan, guys. Yo, cemplung. Jono pisan ya mau. Dah jan. Peh mumpung gelem ae iki lho jianok ki kok. Mumpung gelem ngono apa piye? Lah iya daud rumangsane arep tanduri brongkalan apa piye? Urung wayahe berang kok iso. Yo. Ndote sak gulu. Ndote sak gulu. Kiwine tangga sebelah wis urung urung didaut iki. Nah, sing sebelah ya urung traktoran. Soale tandure apa? Tandure nang ngeblok iki. Panas pol. Tersengat oleh matahari. Jadi wong tani iki yo ngene iki, Bos, gosong. Mergo cuacane lagi panas iki. Cuacane panas lagean. Ngono. Diarani wis musim kemarau, guys, larang banyu yo kan. Mergo yo larang udan, wisan alhamdulillah kok ndek sore sik gelem nyeblok iki udan. Untung-untung wae ranjene tuku banyu. Akhirnya ora sida. Yes guys, cukup sampai wae. Terima kasih yang sudah nonton videoku hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kilo benih ini dipikul engkok ngkik ini. Wes.